Alhamdulillah senajan udan ya. Oh harus. Ya moga-moga bakule pada laris kabeh. Amin. Amin. Cetetan sajroning ati datang untuk saya merhati. Aku kowe dadi karma mergoleri ning gubuk asmara. Yo, surga loka. Mantap, mantap. Ayo yo. Penayakan barang bujang kopi ya semangat banget kan. Ora kaya. Semangat, Mbak. Semangat dan gagah banget pada kok. Walaupun gak dina kanggo tetep. Oh justru anggere prei malah mriyang. Nek prei malah mriyang ya. Iya, karepe mangkat. Karep ya golek tanggapan nang ndi ana tanggapan mangkat kaset ditabuhi. Awan bae kepen mangkat. Nggih, sepira Mas? Menek. Dewek-dewek ya. Senerum lah. Ya mandan cilik maning ya semene. Ngebeber kowe rum. Nah, jan sing gender ya gagah banget kok. Gagah. Pas uli proyek sing gender. Proyek? Alhamdulillah ya Allah. Seneng kancaku. Bis ya? Ya, ayo. Apa sih? Catatan sajroning saya Matur gunging panuwun Mbak Yuli Mbak Arum sampun kersa minangkani pamundutan saking Buwati Soto. Menika nyengkuyung hajatipun ingkang manggugati lumantar nyuwun lagu ngregengaken swasana. Engeti wanci ingkang sampun sawetawis dalu prayogi monggo Mbak Cika kali Mbak Nova. Sumangga sareng kadang swarga loka kekalih kepareng jumeneng sumangga.